Kelas 3. Kowe ya kelas 3. Nggih. Dah. Nuwun. Derek. Derek. Nun sewu. Ku enggak ini pawon to. Sik, pripun, Pak? Kula jalan-jalan kali nuweni masjid. Nek pernah paman saya mungkin paham, namanya Pak Endro itu mungkin agak sedikit paham sejarah. Arep do pit-pitan tekan ndi? Pitan tekan ndi? Pit-pitan tekan ndi arepan? Kowe kelas piro? Kelas 3. Kowe ya kelas 3. Nggih. Iya. Grogi. Jenengmu sapa? Aska. Aska kae? Vicky. Vicky. Salat durung? Lupa. Loh kok lupa, sholat aja lupa. Ayo sholat yuk. Adzan kono. Adzane jam piro kene le? Adzane jam piro adzane? Mboten ngertos. Pak. Nggih. Datang warung. Oh. Don. Oh. Belok kiri. Nono kaya pikir. Nono pakai. Tegak lagi guys. Ngaji ora ya sore iki? Do ngaji ora engko? Ngaji. Apa? Iki jenenge apa? Lah. CEO. Emang ngerti artinya CEO? Ngerti? Apa? Orang kaya. Yo, tuh. Tahu mamur. Sampun. Enak. Manis. Oh. Kono apa kono? Kali. Kono kuwi rono kuwi apa? Ora rono apa rono? Boten ngertos ya. Boten pernah rono. Kapan ya, Mas? Arep salat sik yo. Engko bar salat. Kau tahu.
Nuwun. Derek. Derek. Nun sewu. Enggak ini pawon to. Sik masjid niki sik ngertos sejarah. Wah, mboten patek paham kula ya. Niki pun tuwa nggih. Oh. Dereng lair wae. Pun wonten. Kita kan nonton bangunannya jan tuwa tenan ya. Nggih. Dina sing pundi ta? Ya Jo, Oh. iki sengaja dolan. Sinten sing ngertos? Pak Jahari tapi nggih pun ora dipikun. Oh, sik neruske mboten nonton. Mboten Ning genah wonten sing nyejarah nggih. enten. Nek adane jam pinten to, Mas? Jam setengah sekawan biasane. Oh, tanten iki kok urung adan-adan. Setengah sekawan. Iki disade teng pundi? Nang Surya mawon teng tapi nggih enten sing teng Njupuki. kula degeke teng wandi-wandi. Wande niku napa? Warung. Oh, warung. Nggih, teng warung-warung ngono. Wah, tapi pun direnovasi sakniki munan. Sing pundi? Daerah Sukorini ning kori. Untilan. Nggih, ning pun direnovasi. Nek Yojo kathah sing statuse Nggih, dalem ngoten iki. kagungan dalem. Nggih, sing. Nek Yojo nek mboten klentu wonten kali atusan kok, Mas. Oh. Pun dene pun dugen sedanten. Dereng. Engko sing gedhe-gedhe tok. Dereng. Nggih pun nek Purworejo pun pinten Purworejo malah pun kathah sing tak dolani. Klaten, Magelang, Terasan nika. Nggih, Bandungan berarti. Nggih, ampun. Ha niki wingi nembe ngumpulke tenaga karo niat. Soalnya nek sing tak budali biasanya subuhe, Mas. Oh, Pundi niku? mantan lurah Oh, caket daleme. mripo ya. Lumayan tebih. Wah, nek kesepuan mriki tembaten sing atas. Kinten-kinten. Nggih. Asmane Mas sinten nun sewu? Nur Cahyo. Mas Nur Cahyo. Pembuat tungku. Sing niki disade pinten jenengan biasane? 100. Sik gedhe niku Niki 150. biasane sing nganggo sinten, Mas? Sing gedhe-gedhe kaya niku. Foto niku tergantung pesanan niku biasane. Oh niki pesenan, Nggih niku tiange di warung. nggih nitis. Napa? Nitis ki saka pohon kelapa kae lho dijemuk. Badhek ki carane. Oh, anu Cairane kae. gawe gula. Ya gula Ya Jawa. anu jenenge. Gula Jawa. Oh, Ning kadang ya benjenang bareng. Oh, sing semen iki sing bolongan telu. sing bolongan telu niki pira? Iki 150. Nek sing gedhe niku anu niku 300. Oh, sing gedhe niki 300. Iya. Wah, ampun ya. Kok ora nggo lempung? Rata-rata niku. Tinggalan anu Jaman. jaman. Terus wedi lek nggawa Mas. Oh, gampang bentat ya. Gampang bentet. Nah, iki kan ono kawate. Oh, digawe tulangan. Iya. Nggih. Nawisipun ya 10 tahun kan. Barang iki ya melu Wong. wong bangunan. Nek mlaku-mlaku ya. Nggih. Karo nunggu adzan. Sapa ngerti ana sing adzan. Niki mubeng to, saged to, Mas? Saged. Saged to?
Assalamualaikum. Pak, nun sewu. Nek badhe tanglet sejarah masjid niku Kula mboten ngerti, Mas. jenengan mboten kertas. Mboten kertas. Oh. Kalian pundi? Kula Yojo. Oh, nggih, mboten ngerti kula. Oh, alah. Ketemu pun tuwa nggih tapi nggih. Masjid tuwane niku bang pun tuwa nek niku. Saelinge jenengan. Kula SD kelas 2 pun enten kok. Lang kula wis wicara. SD kelas loro berarti jenengan tahun 70-an berarti. 60-an. 62 lahire. Berarti 60 akhir nggih. Nggih, Pun nonton. pun enten. Oh, makanya panggil Mas Nur Cahyo ning jare ora ngerti sejarahnya. Adine mboten tiyang mriki. Nggih. Nggih kok sarae mboten. Oh, sarae masjid ngerti. Pripun, Pak? Tindak pundi? Kula jalan-jalan kalih nuweni masjid. Oh, oke. Kan oh alah. Takone sejarah masjid ya, Wit. Oh, aku ora ngerti ya. Mboten ngertos nggih. Mboten ngerti. Oh. Alah. Ini desane napa to jenenge, Pak? Karangsari. Karangsari. Ya. Kelurahan niku. Mboten Desa. desa. Mboten nggih dusun. Dusun Bigaran. Dusun Bigaran. Kecamatannya Budur. Magelang nggih. Nganu mawon Mas. Kalau mau Pripun? tanah itu namanya bikin luweng itu. Bapaknya Nur Cahyo. Ini terosipun mboten ngertos ya. Bapak Nur Cahyo. Nggih. Itu termasuk paling tua di sini. Oh, teng mriki. Nggih. Air. Iya. Nah niku sik adzan takmir e. Niku kiai niki ini sore. Ora ngerti. Nggih. Dan sejarah kan ora ngerti ngono lho. Nggih. Jogjane pundi jenenge? Kula kasihan Kasihan Bantul. Bantul nggih. Oh iya. Aku lah sering mriko. Nggih, teng daerah pundi? Nggih, teng Kasihan niku ana ayam niku, Ayam ayam jago. aduan. Oh. Ora tek paham nek kula. Orang dhewe sik ngerti nggih niku niki nggih batuan niku lak wong mboten ngerti. Nggih. Nah, mriki minggah wonten desa, wonten dalem. Enten Kathah nggih. kathah nggih. Nek jenengan munggah pertigaan yo terus lurus aja yo terus belok kanan ngarepe kandang sapi ya niku ngerti sejarah. Pastul Haji Sejarah masjid niki. minggah terus tapi. Nggih. Nggih sekitar 200 meter. Oh. Ijo mangke sih. Kula? Nggih. Nggih. Monggo Pak. Matur nuwun. Nggih. فاعبد توبة واغفر ذنوبي فإنك غفير ذنب العظيم. Caket mriki. Cak-cakat mawon. Oh, berarti niku tokoh sing dimakamke teng mriki termasuk pepundhene mriki. Ya nek pepunden di sini itu malah Eyang Ronggo Satoto itu berasal dari Solo, Keraton Solo. Keraton Solo. Yaitu kan termasuk barisannya Pangeran Diponegoro, Eyang Ronggo Satoto, ada Senopati Suroduto juga di makam sebelah ini juga termasuk desa sini, desa Bigaran. Oh, desane Bigaran. Desa kelurahan
Kelurahan Bigaran. Kelurahan Bigaran nek kampungnya mriki Nek napa? kampung ini Karangsari. Karangsari. Desa Wonojoyo. Tapi Eyang Ronggosoto itu tabonnya di Wonojoyo situ. Oh. Tabon dulu rumah pertama Rumah Eyang pertama. Ronggosoto. Sebelah pundi niki? Ini sebelah SD ini cetakan ini. Sing anu temboke pun dong lupas niku. Ah nggih. Model bangunan botone Ya. gede-gede niku to. Nggih. Oh. Dari keturunan Eyang Ronggosoto ini ada yang sudah menjadi abdi dalam Keraton Yogyakarta. Oh, ngoten. Nggih. Ada beberapa yang istilahnya ya tidak semua tapi ada beberapa yang sudah tercatat sebagai abdi. Bahkan tiap setengah bulan sekali atau apa ada acara sowanan ke abdi dalam Keraton Yogyakarta. Pun nun sewu asmane Pak Saya Dimyati. Pak Dimyati. Nggih. Niki nek cara kula tuwa tenan, Pak. Nggih. Kan Yojo niku kathah masjid sing 100 sing ngaten iki sing ora ngerti sejarah ya. Ini bentuk Nggih. bangunannya sami, Pak. Nggih. Niku wonten Masjid Al-Mutakin, masjid teng jero-jero niku. Nek biasanya masjid-masjid tuwa niku biasanya kula parani nek pas subuh. Oh ngoten. Nggih. Yojo Bantul. Bantul. Slek anu kasihan. Nek. Karena Pajangan. Ah, caket. Caket. Pak Nun sewu, oleh niki nek misale ibu jenengan yuswa 9 dosa. Simbahe yuswa 8 dosa. Jadi nek hitung-hitungan 150 apa 150 dosa wau, Nggih. kan berarti mundure 100 tahun, berarti 1800-an akhir nggih. Nggih, mboten ngawi. 1870, 1890 saged ugi nggih. Wong mbah saya mungkin Buyut malah nggih. Ayo Mbah Buyut. Buyut nggih. Zamannya Mbah Buyut. Jadi kalau mbah saya namanya Mbah Dadiri itu pernah menjadi imam sini. Tapi itu sudah generasi Kesekian. mungkin kedua atau ketiga. Ini jan ora ana sing mboten ten tinggalan sengkalan apa orek-orekan teng anu dereng nate sing nemokaken. Nemokaken. Nek pernah paman saya mungkin paham, namanya Pak Endro itu mungkin agak sedikit paham sejarah. Dalamnya pun sih. Dalamnya jenengan mau medal putih. Priko. Nah niku ngandhap perapatan niku kanan. Nggih. Nah itu ada rumah model apa ya? Loji atau apa itu yang menghadap ke utara. Yuswane pinten iki? Nggih, pinten nggih? Ya kurang lebih 80-an. Ning anune tesis saya. Tasih. Niku termasuk nggih sakniki termasuk suku wong Matan Lurah nggih. Nggih. Matan Lurah dulu juga mbahnya termasuk tokoh Sini, pendiri masjid. masjid ini, mbahnya Pak Endro. Pak Endro Sugiarto. Itu justru malah sejarah tentang Eyang Ronggosoto itu juga fasih, paham sekali. Oh.